sembari koten prayetno semuriris Resiko balik titioni kondoyoni him sarpa resna rapat nata padama rapatnya Trisunyo Purnomo Sasi Nek Sesanti Nir kumarani ngerat Prabu Dito sinaping gandingan ulonar buko wiraning kondo ginupit langening bidaya lunggul meredadio tepo palupi marsudi teteping dharma ngerek kautaman borokani kondo ninarik rututing boso tunging kuno ngemusu roso yoni narasoyo karaos mulat sariro hang roso wandi Bruing diri rasa rumangsa rumangsani lirjal mo milu kanca jarwe wisrenakup cak ing carita lo becik wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darung Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Ketukulan kangkar temangkar kau sirambun kau jahat ingkar biar Tadio padang ing kutu-kutu alangat toko Buruan wanom yang buruan tuyo tadio beranaan tanpa wicalan Padang terawangan naris sang bang rawi Ingin ngarsa merbahani jagat Mungguin jagat mitan duk mungup-mungup Mungguin hangrani bukera bang merengangah Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko Katon semua belak kanan diri ngabang ismu jenar kapar bawah senari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasir ring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kau lo dasi Dener arsangku kaya bogo garap tegal sawai anglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawane ana pirembagan somor wangi sangi warga saya dangu saya inggil katos nari jagat pus katon melok dengan kebrat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung para nderitatan ana ing madani madaning padukuhan ing karang kadempel ya ing klambi sireng punapa minasdan padukuhan karang kadempel karo ning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kasimpar pola kependem pola gumantung dadi raja rajaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Prabila minas dan klambis sireng awet telengking padukuan wonten wit klambis ingkang kulesipun jemeng nodaning padukuan wonten wis modhabur limasan sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa gebya gedhek
linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sang ajenging wis moga tinggal kumalebet sang Driwarna abrit petak gendiro pusaka bangsa ngamarta. Lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinondro tanasane sambung tetungguling padukan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih panakawane Madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Wong Buga Sampir Bojogati inggih Kyai Ismaya. Semar tegese datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen priju peteng atine ulat Lurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggali ulat iku Lurah Semar nyayah wulan dadari Saron Sari sak mari pola tansah nang semake ora saru malah sari duda manang unung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen jarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudya Punta Prasanta tegese pamunging satru kang anggayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang topo broto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambir tegese jalma kang wis kali sangking panggudo pangrencana datan kenggo dene kanikmataning donya anana mung sarwa merdika lair terus ing batin Bojogati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pengedumadining si Ismaya duwe nguni saking esmuning cahya meninging gesang Kyai Lurah Semar nindakaken dharmaning pamung awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tindak dhasar jujur lan mikolehake saharirat ingkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja santosa lire tansah teguh ing paningal datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mering panguwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana liripana ing paningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adilan bebener prasaja lir sami tias-tias sing mematuh sak paripola yamung sak madya witing klopa mung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gergeting karsa lan babaring karya pramila datang langka lamun Kyai Lurah Semar nadyan derajate ngaceplik menang sinebut sang pamung agung sinuyudan dening para kawula sak duku karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamung agung ngantos kenging binasake weksa gigire murup gunggunane datan kenging pinidak wewayangane bersarsa dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan kelawan Lurah Semar ingkang lali dadi ling kang luput dadi bener kang cidra temah minto aksama sarandunging badan Lurah Semar tetelo dadi perlambang bebuden luhur mring para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane Basuryan jembar tegese sabarang gayuhan kudu sinartan jembar polatane bingar atine sengsem rasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulato marang jatining lelakon asta temen nuding asta kiwa gegem sungguh banget mring para satru ingkang supaya nengenake kautaman suminggir saka Dursila pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka penandanging lair terus ing batin Dursila saka Lurah Semar nedha lenggah madaning pendhapi longok-longok kaya tenggok datan mubah datan musik sinebo sangganing para kawula sak padukaning karang kadempel mekambir mlebar yaya samudra datan metepi nalika semanten nampi rawipun nalindring pringgondane Prabu Anom Gatotkaca semawon ingkang raka satring jangkar bumi miwat datan kantun satring randha gumbala
kepala dering mangke iki ora Semar dering keparang Amedar pangandikan tidem jinem tanon ingkang sami nyabawa nadyan gegodongan kang ngobah samirana datan wampah kabar somong swaraning pradonga menyang arangin miwah panglinging maranggana abdi dalem karang kadempel akarya asri seneng madan kepanggihan pendaping padusunan karang kadempel parandiri mangki kelurah Semar dening keparang Medar pangandikan dadya tambuh-tambuh sangganing para putra nalika semanten dupi mulat rawuhipun nenggih lancur-lancur Pandhawa ingkang kapandikan Raden Gatotkaca dadya gurawalane galih kelurah Nayantaka mila sigra asa ngrukming daya anyarengi tandha tengara saking padusunan bilih kelurah Semar asa merdha pangandikan dadya kumangun jeling pangandika kelurah Nayantaka ingkang dereng kababaring lisan Tete tondo kakating arang Trisundri Winayang Jati Thank you.
Sretenon ning pasewaka maneka warna Peteng Udyono Myang Pandra Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Banyo kang su merat kenaring tejo sisiring tatet wimbo kekondom re me tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas kongas
sangkyo darajating praja kawuryan ngusunya ruri ora mangraheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kalulun kolati do tidem tandaning do mati neng karuban rupi itu sak dulito mel mel pitike ora padha tarung prenjake ora padha muni lah kok karang kadempel kerawan priagung priagung mongko bareng tak wesmadake ndara ndaraku lancur-lancur Pandhawa aden ora ingkang abdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndara Gatotkaca. Yo. Siwana Yantaka. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel. Ora ana mulanan sewiji apa kepareng aku ngaturake salam taklimku katur marang Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi. Hakarya bombong raos sing manahipun ing abdi pun Semar. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Siwa Semar kok ya wis ora kurang prayoga praptaning Gatotkaca ning Karang Kadempel dina samengko iki. Ndara Antarja. Aturan karaharjan rawuhipun den. Yo. Siwa Semar tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptane Antarja ning Karang Kadempel. Ora ana lan sewiji apa kepareng aku ngaturake pudya pangastawaku kunjuk mersaning Siwana Yantaka. Nggih, nggih, kula tampi, kula tampi. Nambah ana dawaning umure Semar den dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Yo, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga praptaning Antarja ning Karang Kadempel dina samengko iki. Siwana Yantaka. Ndara Antasena wilujeng pangestune kakene Semar slamet tekaku kae. Aku ngaturake sembahku katur ya kek. Nggih, nggih kula tampi mung dawah sami-sami. Bebendu napa sing kula taumpa nek kula wantun nampi sembahipun ndara-ndara kula. Pepunden-pepunden kula nadyan sampeyan niku pernahe putu-putu kula, buyut-buyut kula. Ning jejere Semar niku ming batur sampeyan niku pepunden, mula ora ana jamak lumrahe.
Ing atase sak derajat kula kok nampa sembahipun Ndara Antasena. Sembahipun Ndara Antasena kula tampi dawah sami-sami. Wis gawe bombong atiku kae. Lan wis ora kurang kepenak nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ndherekke kadang-kadang kuwi iki kakek ni Semar. Iya nggih. Matur sembah nuwun. Lho Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendaramu ing katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lho Gareng tak tumpu pangestu ku tampan ana. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih, Den. Iya nulo Gareng tak tumpu pangestu ku tampan ana. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya nulo Gareng tak tumpu pangestu ku tampan ana ya, Reng. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Petruk kantong bolong tak tumpu. Ndara Antarja bekti kula nggih, Ndara. Iya Petruk tak tumpu. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Petruk tak tumpu. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken nggenipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki pono kawan Petruk. Ndara Gatotkaca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpu pangestu tampan ana. Ndara Antarja kemarin kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu tampan ana. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih, Den. Ya Bagong tak tumpu pangestu tampan ana. Nggih, matur nuwun wis wareg pangestu, Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo mengmune wareg kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Langkih wong kula ya gumun ora ana apa-apa ora ana bledhek ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raosing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tati tok udan, tau tati mbok mung. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe labuhane ing tumrape Punden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyan ing wanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel, Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula. Munjuk atur ngerso paduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatotkaca Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakek ni Semar, ning kelingi yen to kakek ni Semar kuwi dinresnanan dening para Pandhawa. Lan kakek ni Semar kuwi gedhe lelabuhane marang para Pandhawa, mula olopo yen to aku mbangun miturut marang reh dawing kakek ni Semar. Mula praptaku karo kakang karo kanca kakang Antarja kuwi lahir batin bakal nampa dawuh ngendikaning kakek ni Semar. Kek ndang paring pangandikan kok beneh kladat ingkang wis lan iki kok kaya dene janur gunung kakek ni Semar nimbali karo putra-putra Pandhawa mligine putra Jodipati. Eneng apa kek yen pancen ana perkara ana bab ingkang perlu kakek ni ngendikake kalawan putra-putra Pandhawa gage Antasena nganglungake jonggo nelingake Karna. Aku bakal midhanget sabdaning kakek ni Semar.
ingkang tetelo supaya cetha dawuh pengadeganing kakek Nino Yontoko kek hanjrah ingkang wis witurum. Kasilring samirana mrih pung sekar kadung kandanyo ing maweh raras renaning driya matur nuwun. Tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadhang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten nem nggih pitu kula niki nampi suwane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang merga akeh sing bakal gayuh wujuding kanugrahan. Wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ngolo. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala. Wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku klakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ing ngabdipun Badranaya.
Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-apa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki ming mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten wonten sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tu medhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukeng rat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tu medhaing kanugrahan sranane. Sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya, nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Pemilan Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing si Wanayantaka Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sakmangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu njogo tak totoi nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lha aku iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e.
Apa aku humoris kok kon perang raya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njogo karo bapak ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekan ning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa gawe malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambiyantu ning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki yo gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos saya terus. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing ngatese kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora apa juga kedadeane. Pon, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lupiya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayetna. Semore resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisonya purnama sasi. Ong gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Ong leng ning driya mangu kung kandruan rimang lelena tanpa om tanpa kanen dadya tintri madyaning padukuhan karang kadempel nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula ra Semar Badranaya datan wonten ingkang mobah datan wonten ingkang musik nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni enggak darangan sangganing Murasata Kurawa minggah madyaning pendhapi padukuhan karya cingak kang samya mulat. Oh,
sinong mati. Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawito deden ceng den cengan blegege kugek sadulita mel mel nolo gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ana wak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengerin orang guyu ya teruk? Ayo urung kok ngon ngendinti kok ngon ngon guyu ya ora wangun dibagi ke Pak Gong Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana kaya ketekan debt collector ya teruk. Ndak anggapnya bapak ini dihutang rumah Stina apa biar rumah saku kok ora ana apa jenenge pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya beda nek ketemu ndolo-ndolo Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengu terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tompo. Pengestu ku tampanana Panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh iya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampanana, Truk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula kowe iki rasa guyu Gong gayengke engko dikira ora apa ora ngabekti wah caedan bendoro guyu kok ditirokke aku ya edan lho ngawur ora ngguyu dhewe. Pengais tunggu tampan ono Bagong. Kula mesti ngasihan. Paripe daya nono ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu le, Dur, aja nesu.
Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Pati? Semar. Inging sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga, nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebab napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing itungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhapa sepuro ora tau ana iki yo malah Pandhapa kok payone gendeng separo plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan.
sampean ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkuli no ngilo karo gitok sampean dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring blondo donya. Semar niku mboten blereng karo gebyaring derajat pangkat. Oke, okay, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar amane unek-unekke kowe apa? Loh, kowe. Tak unek-unekke apa? Aja, aja. Kowe engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkon lho, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing ning ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibingkem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane ta ora. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangseke sake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkune.
yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane patih apa? Heeh. Hah. Ngono kuwi wis dadi omongane patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Mau menang po nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man, pantes. Aku nak ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke iki. Ngematke. Mburi iki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Paitaku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun wae tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok men pate. Kok men pate. Kowe iki walah, anane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe sepiyah-piyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar neng kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra bola-bali tadi. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang ning sak gedhakan iki durung karuan. Kala dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamrane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak.
Ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Tandang tung das ngono tandang des tung ayo dagel aku ilang tadi ayo rapop sesuk 100 wae lho ayo ora kleru kok caedan pancen kan biyen Pak kersane Bapak kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir. Hah? Harpa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndi masalah kok. Mau nek kon niwangi. Dre. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dre? Ya tresno iki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku iki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngaso bengi iki. Tru, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah sel. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskah e. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing dene ning mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijak dijaluki bantuan wong wis sago gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Dara Antasena iki arto kaya ngendi? Ra ene nggone. Bagong Kidang diret-eret kok ora iso ditras nduk ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean iki canong kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mamon. Yo. Nggari iki. Malang kerik. Yo. Dara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya yo. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Sonturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput
dipateni karo Pate Sengkuni. Pate Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Ndara. Santai. Oh, kok yang tegel-tegelnya goroh terus seru-seru bisa si Jie nggak ngomong-ngomong ke Gong non sing ngomong ke mau bener asli yakin mar kue gelem ora boyong neng ngestino ora gelem tak sabet pedang tugel siramu sengguni terus lo gudak ngangge gundul kulo tiyel gelangsaran melayu mundang Kurawa kita ke matamu ki moto ngapusi diar kapok rawe serius lho Mang Mat ke ya pak ya pak ya pak ya saduk tak saduk ya pak ya iso Mboten pitados, ya Tru. Ngoten Tru. Heh. Tru. Heh. Ya yo yo. Yo. Kene tak netke njeblok iki ya. Gareng kok lunga, gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo Ndara-ndara garuk kanca Ndara-ndara Ndara-ndara sira nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e Pak Rasida mrene. Apa iki, Kang? Wong gawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama Ndara-ndara mukae padha bondo yuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ae gendhing to, Pak? So gendhing-gendhing apa? Nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh, nggih. Neng ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Thank you.
mimpen lelang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumo suping rasa jati datang kawuso manding wonten teng kedaton negari nalika semanten ing kemapan wonten ing alun-alun utawi wonten jawi ing rangkah padukan ing rangkah dembel nengge sanggane para sata kula ing samapta ing gati sawiga ing diranengga dhateng rawipun Sang Rama Pati Arya Sengkuni. Ya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambah ongge surukatite om merut layut sagung pro ratu om pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mule kula medal saking Karang Kadempel saking Pendhapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulat, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak le. Nek ora kanthi cara mengkono Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Kerewi anda dikerojokan keguyon dadi tangisan lho pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna mangkato adi-adimu diketapake Petruk gareng Bagong dibondo tangane nggih ngestahaken dawuh ning sampean ampun keri sampean yo maju ngadepi anak-anake Semar ayo aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lho dur karto marmo nggih ngestahaken dawuh dosa namaning Sang Nata dosa raning 10 nama mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana
yang Gendari Suto, yang Dastrat Mojo, yang Joko Pitono, yang Joyo Pitono, yang Sang Tri Pamangsah, yang Kurawendro, yang Sang Kurupati, yang Sanoto Prabu Gondorio. Nyoto lamun kundang nalindro gunung yang agunono dan ngendak gunung jalmo luhur datanung kulungkuli andap dan kasur yang sesami yendo gunung yang jajan luhur yang keprabun sadalu mangketan lo medote pinunggal kangkawi carito perisa juhun sarunto kepada mustinggil melaturoto lenggah dampar kang pinali pitingan sono pinadik susuto norwerno lelemek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginondowi doli sajebat kasturi jenam sangganing berobyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingang sami ngambil pacaran yang keprabun banyak dalang sawung garing kacuas di panggung kang sami rumo ginobutan naring manyuruh kanan kiring kongas gandaning sanoto pindo perayangan blabar demikian pangoraan tembini kamu dengan seluruh sifat kemandung sani Bandara Sangiwang Batoro Kuwiro diwaning kesugihan ing Jawantah. Ing jawian der mlabar sangganing para kawula nayaka ing samyang gantung pasisiran. Mbekambir mlabar yayah samudra datanpa tepi. Miwat datan kantun sangganing para anung-anung tetungguling projeng Astina. Ingkang sampun kepareng nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan. Suku janggut tekan dodo mabukoh susilastowo menikuto warnane sang ninjo mantri muka palsaning projo ada dalam impaloso jenar rekino patih Haryo Sengkuni yo Haryo Suman yo Tri Gantal Pati wasis ngenyo meranoto poro kawulo milo datal mokala muntan sajina kedining sang buminoto patih Haryo Sengkuni menggerakkan nuju maran poro projeng Astina pandito ing Sukolimo dah nyewang Druno ya sang Kumbayana ya sang Baratwaja Putra pandito buntas kawriye sidik paningali terus sabarang pangandikane dadi sang topo begawan Druno menggerakkan gegeduk tetanggulan ing kewo projeng Astina nalindro ing nganggo sang Adipati Basukarno ya Basusena ya Surya Putra ya Bismantoko Sekti Kalintang jayaning perang bebasan dinata mendat jinuro menter tinumbak bengkung sinuduk utung pamungkasing pasiban kadang noto Raden Surtayu ing wingking ngender mlabar sangganing aiko samyong gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo Wabet kada morosibo ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi monto mangsa labu paing megar pundha jamur barate mangsa rendeng tumbahi ngrangep ya jati ngarengi mangsa ketiga arep sidem permanem tanono baneke walang alisik nadan gogodongan tengah ngobah Samirono datan mampah kapal semung suaraning mandi gending gemblak kira komasan tansing marang ambur karti soang-soang bating carang klang bating carang ngembal ganjir mandiorogo mayan peksinggo monyong pacak suji norasaru malasari seneng jroning pasiwakan kocapo titilaksono sanoto kemus kemarang mios tinanggil prowadyo kyo caos kurmat nabu bendi kaping tigo miwah meriam pusaka ing Astina mangambal-ambaling antariksa kacina blis antarasa medhara pangandikan prawadyaga ngangsek nyung ngabiyantara ngasaring sang buminata dadyaga marubuk swaraning sangya para kawula marata kanca ndodhok kanca jajari santu kemareng medal arsa ngupeng daya kanca maju kanca ndodhok jajari maju ngangsek ndodhok sap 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 Cladul
yo yo yo. Srengastina Maha Prabu Duryudana ing alon wijiling mangandika duharining sun Bateng Udyana Myang Pandra Sarwarukma Manik Noro Norowo Toro
Bro Prabanyo kang so merat kenyaring tejo laliwaran lir ilat sisiring dadit Om Wimbo kekondo amre Minge Tiuping maruto maruto mando mangambar kumas om Katining kang awan sopo sopo ong nikeng astino samantara tekeng tegal kurunaryo yo kresna laku sireng prasurama miangkan wacanaka om tulur narada Tegalwi luri melu karyo sang bupati sang bupati
Sukmono mati luwe. Ono sasmin naling sun jagat wasesaning Ubotoro paman paman Bloso Jenar. Kabrayo gak no hanggen jengan diko lenggah bacaning datul yo negari ngestino paman Pati Haryo Sengguni. Kawula nun kirang anak Prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Ngestina nggir kula tampi dawuh sami-sami boten langkung kasekake cakno anggen jengan diku lenggah kawula nun kirang anak Prabu sampun boten kirang prayogi bobo merban durna kasih cakno anggini pulenggah wonten ing datru yo negari Ngestina bobo merban turno ing suku limo astaga suwala sila bertobo suwala gimbel semua rante hawala lu nuning geger sampun boten kirang beliau gibiswani pun ingin bopo ing suku limo namo keparang aku lo ngaturakan putio pangastawani pun ingin bopo ngerso kunjuk ngerso paduka anak Prabu Ngestina ger anak Prabu Duryudana sampun lo tambiakar yuk bumbung rausing mana boten langkung kasekake cakno anggen jengan diku lenggah bapa Prembantuna kula naknan sampun boten kirang mrayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima Kakang Prabu Karna ing Awangga Karaharjan rawuh wonten datriya negari Ngestina Koko Prabu Basukarna kawula nun Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing Raka ing Awangga tebih saking Rubeda namun kemarin ngukulah ngaturakan salam taklimipun ingin ngerokok kunjuk ngesopaduku Yayi Prabu Kadang kula Ngestina Kakang Prabu Karna kula tampi akarya bumbung raos ing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengan diku lenggah kawula nun nuni nggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingin ngerokok ing Awangga Yayi Prabu Kadang kula apa dene sira Dimas Surtayu prayogakno ngresi adi ngadhep ngarsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala sartaning para kadang kurawa ing embodhang gantung sibo jeneng manira nu diambabarake wigatining pasewakan nul iki diweci sampun boten kirang mriki piswanipun ngabdi tuwining kengrayipun Surtayu lan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngestina kadangipun Kakang Yayi Surtayu iya wangsul dhateng ngersanipun paman Ploso Jenar Bapa Durna dumeneng Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hambuyung dhateng rawuh jengandika wonten madyaning Datulaya jernyatanipun menika sanes dinten pasewakan ewadene kula ngempalaken sanggaring para sepuh wonten madyaning Datulaya paman sadèrèngipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan mboten lega raos ing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh kepareng hang luberna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngestina paman Ploso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing madyapada prapteng delahan inggih namung paduka pengayoman kula sampun paring pangandikan ing kados mekaten nggir estunipun ing bapa menika ngrumaosi bilih pejah gesang kula menika nderek dhateng paduka anak Prabu mila sampun ngantos kanthi balaning kewanci rina nadyaning kewanci ratri ing bapa mboten badhe suwala tansah mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu Ngestina mlengking saking menika nggir daya-daya ingkang bapa cemadung dawuh menggah kados pundi dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanadat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna ingkang abdi kepatihan nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngestina semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggir ngantos kadi kula jangkah daya-daya prapteng praja Ngestina mboten wonten ing gumana musik salebet manahipun ing bapa ing Sukalima kejawi namung ing kala kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngestina. Mila gandheng ing bapa sampun kemareng sowan wonten ing madyaning Datulaya. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung dawuh timbalan paduka anak Prabu Ngestina nggir kula aturi mbabarana ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima, Yayi. Senajan ingkang roke ngamangga semanten ugi. Najan kadhawuhan mlampah ingkang tebih, tuwin beto barang ngawrat bebasan minggah gunung.
medun jurang kula mboten badhe selak. Matur sak mangke wonten dawuh saking Madukayi Prabu kepareng hamba barun ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda tuma Madukayi Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana. Long-long ramyang ninggang Driyo Lirwang Candra kata wengan sumo ing dias katu ditan limut kapyataning roji ram reming dri yo ma nawo kuning bang wiseso om pamarario wonten timbalan Bawa Durna wonten timbalan ger Mugian datus naik kawingan namun saat teringi pun kemarin ngang lubirno samudro pangak sami dating yang putra yang ngestino dini kulo wantun sumalan no hangurumi ini datang bawa nangi pun poro sepuh soho kulo mboten tarusan sanggianin poro sepuh bila dinten sak manggi kulo nambi paswitani pun brahmono inggal ingang samangi sampun mapan wonten negari ngestino inggi mereka pun bopo penembahan manik maninten nyatanipun sareng kula tampi pengendalipun bapa penembahan manik maninten saestu sak mangke badhe damel saya kiyat dhateng kegiatanipun para sata kurawa saya mimbui kasantosanipun negari Ngastina mila awon menapa menawi kula tumundihan nampi dhateng pasuwatinipun bapa penembahan manik maninten ingkang sak mangke sampun lair batis nedya mbantu dhateng pun para sata kurawa nggir nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan menapa ing paduka dawuhaken ingkang bapa mboten nedya suwala malah kepasang yogya katujuh ing ngenu dene paduka anak prabu sampun kemarang anampi paswitanipun bapa penembahan manik maninten ing mekaten saya amimbui kekiyatanipun para kurawa saya amimbui kasantosanipun para kurawa langkung-langkung menawi sang pinandita menika nggadahi kawruh duwe ngelmu ingkang migunani tumraping para sata Kurawa awon menapa menawi tumunten sak mangke para sata Kurawa dipun keparengaken necep ngelmunipun sang pinandita menika nggir lagar kaleresan mekaten Paman Hari Sengkuni namung mungging Bapa Durna kula kinten petanganipun sanes benten kalian bapa Paman Hari Sengkuni bapa neban kula aturi paring dawuh kula nuwun sewu nggir. Nah, dan ingin Bapak yang suka limau, mboten nami arep barbah gedang dateng aturipun Adipati Haryo Sengkuni menika babar pisan mboten. Namung kula ugi matuk, kula ugi sarujuk menawi paduka anak Prabu tumunten anampi dateng pisuwanipun Sang Tapa Begawan Manik Maninten. Nyatanipun nadyan ingkang Bapak menika klebet gurunipun para Kurawa. Ewadene dumugi sak mangke paribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ingkang Bapak yang suka limau. Mila gandeng sak mangke negari Ngastina menika wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Ingin samangke sampun tinampi paswiyatanipun dening paduka anak Prabu Ngastina. Oh, kula kinten cocok menawi dados aturipun Adipati Haryo Sengkuni.
bila mbok menawi wonten ngelmu, ngelmu ingkang migunani tumrapipun saking sang penemban manik maninten ingkang badhe kapare yang kedateng soto Kurawa sami kemawon ngenteng-ngentengi dateng pedamelan kula nggih. Bapa Durna matur suwun. Dene patuku saged nampi dateng kawontenanipun bapa penemban manik maninten. Ing mekaten gandeng sanggane para sepuh sampun saged anampi andadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Ewadene sak mangke wonten bab setunggal malih ing badhe kula aturaken dhateng sangganing para sepuh. Menapa nggih? Kula nuwun maring adawu nggih. Lanjang bab menapa malih ngembati paduka ngendikaken dhateng sangganing para sepuh? Mboten sanes. Dinten ingkang kepengker mbok menawi sampun ngancik sabtu hari kelenggane nggo dinten sak mangke. Kula menika nampi nawala. Wondene nawala menika sareng kula Surasa. Tulising nawala. Mboten pangling ngandhapi ambak wonten tapak astanipun anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu kasinggan mekaten. Surasanipun nawala menapa nggir? Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina. Upamiya kula maringaken sakwetahipun negari Ngastina dipun suwun dening pun Wisanggeni. Ewadene kula wel nadyan amung sak sigar semangka Wisanggeni badhe nampi dhateng negari Ngastina menika kula wau. Nanging wonten madyaning nawala dipun serat menawi kula awel sarta hanggrundel badhe ngelilakaken negari Ngastina. Wisanggeni matur wonten madyaning nawala negari Ngastina badhe dipun rebat saruna peperangan. Bawan paman prisa piyambak Wisanggeni menika nadyan lari wingi sonten. Ewadene piyambakipun menika babaran kayuwangan. Sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni? Bocah nugal kewarisan. Mongko ya wasis waskiteng Ngesti kadunungan Aji Jaya Kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning perang. Upami Wisanggeni menika mangke wantun hanjabel negari Ngastina. Kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal. Bebasan boten ngantos sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngastina mesti wangsul dhateng pangwaosipun Wisanggeni. Menawi tilo mekaten kelampan lajeng Duryudana sakurawanipun badhe mapan wonten ing pundi paman? Kula aturi paring pepadhang dhateng lampan menika paman Harya Sengkuni. Aduh. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Menawi anggen paduka ngendikaken menika kala wau sanes Wisanggeni upaminipun piranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andadaki dhateng menapa ing dados pamutahipun lancur Pandhawa. Nanging kula matur sanes Wisanggeni namung kula nuwun sewu nggir. Nuwun sewu, Wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten nanging sampun kondang kaluka Wisanggeni menika ndugal kewarisan. Mongko ugi kasunungan kasekten ingkang ngungkuli sakbarakanipun langkung-langkung sedaya sami cariyos. Bilih Wisanggeni menika ugi tinresnanan dening Sang Asih Prana menika dados kelangenanipun Sang Marahardika ingrat. Menapa inggih badhe kelampan negari Ngastina menika mangke badhe wangsul dhateng pawaosipun Wisanggeni? Lho iya nggih nuwun mapunten nggih. Menika ketingalipun perkawis ingkang enteng nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng. Saged ugi menawi paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele. Inggih dinten sak mangke menika negari Ngastina badhe wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa lantaran putra paduka ing drep sila genipun Wisanggeni nggir. Jagadewa Bathara. Lajeng kula kedah kados pundi paman? Kakang Durna, pripun Dewate? Sampeyan muga-muga iso nengahi perkara niki. Pripun carane Wisanggeni aja nganti nesu lan aja nganti gepuk perang negara ing Ngastina? Oh, menika gampang. Menika gampil. Menawi para soto kula wajre kan putu kula pun Wisanggeni klebet anak Prabu Duryudana ugi ngutawatiraken dhateng kasantosanipun wayah kula pun Wisanggeni. Caranipun namung gampil Dewate. Caranipun kados pundi Kakang Durna? Caranipun paduka anak Prabu maringaken negari Ngastina menika dhateng pun Wisanggeni pun niku rampung. Gusti ta. Kok kepenak banget sampeyan paring pangandikan.
Lah kok tadi negara Ngastina diwenehke wisanggeni? Sampeyan mau ngendikan apa? Kerampunganipun perkawis menika pripun? Kerampungane nggih kaya ngoten niku nek tumrap kula. Nek nganti Ngastina dikukup wisanggeni terus kula nuwun sewu, anak Prabu Duryudana sakurawanipun manggen wonten ing pundi? Kula nuwun sewu lho Dipati, Kurawa menika mboten sekedhik. Kurawa menika 100. Tur Kurawa menika kasunungan Debya Surasekti Kalintang awit nampi ngelmu-ngelmu saking kula. Menawi anak Prabu Duryudana kersa nilar negari Ngastina, tumunten bedah negara Bontok Ratu Mboyong Putri. Menika mboten badhe kangelan. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging kula nuwun sewu menawi paduka badhe ngekahi negari Ngastina, monggo sing njaluk negara menika wisanggeni. Kula nuwun sewu, Nger. Kula piyambak kemawon kula nuwun sewu, nadyan kula menika sampun sepuh, kula menika sampun madeg Brahmana. Tarta kula menika gurune wong perang, gurune wong duweni ngelmu guna kasantikan. Nek krungu jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu gitak kula merinding lho, Ger. Gitak kula merinding. Mergi bocah menika kula nuwun sewu saged sinebat menika wiji sejati. Tekesipun tukulipun wonten ing jagat menika pancen nalika semanten kababar wonten ing kayuwangan. Wisanggeni lahiripun sampun ketula-tula. Ajeng diobong dening para dewa. Ewadene nalika Wisanggeni manjing telenging kalah candra dimuka. Menika mboten kobong, kawah menika tumuli asrep awit kenging dayaning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang ingkang mitulungi dhateng pun Wisanggeni. Wekasan Wisanggeni lajeng katampi minangka dados kelangananipun Sang Hyang Bathara Wenang. Lah wonten mriki menika nggih, wonten mriki ing bebayani. Nuwun sewu. Apa kira-kira Kurawa ora isa ngalahke Wisanggeni? Pun totoan mawon. Mboten sakakean gunung sing tanpa guna. Nek pancen Kurawa iso ngalahke Wisanggeni saka 5 sak wewengkone mangpek. Ning nek Wisanggeni menika mengke menang karo para sata Kurawa, plasa jenar sak wewengkone kula pek Dipati. Kok nganti tekan semono sampean ling ajak totoan kali kula. Lho, nyatane pun bola-bali kula niku mbuktekke. Kurawa niku nuwun sewu sing dindelke apa kula tak takon. Kurawa niku sing didelke sapa? Dursasana apa? Nika lemu pancen gagah ning Glombyor. Nggih. Ora duwe kekuatan apa-apa, kluntrak-kluntruk. Nggih. Sing ajeng dienggo ndelke sapa? Kula tak takon. Kurawa niku mboten nonton sing didelke. Kurawa ki aja kok gelut karo Wisanggeni, karo Petro wae kalah kok. Cobi, ajeng musuh Wisanggeni. Mongko Wisanggeni niku nuwun sewu lho, kula mboten meden-medeni. Wisanggeni menika teng pundi-pundi papan mboten tau pisah karo kakangne Wisanggeni Antasena. Lah niku nek nganti Wisanggeni menika mengke sowan dhateng negari Ngastina karo Antasena. Pun Dek Pate, pun pan sampean mang matur anak Prabu Duryudana kon golek kontrakan liyane negara Ngastina. Nggih. Nyemlangi. Nek nganti mengke Wisanggeni sing dadi juru wicara, Antasena sing tumandang karya, menika saya nyemlangi. Loro-lorone pancen dugal kewarisan. Loro-lorone pancen niku mujudake satriya sejati, jatining satriya nadang ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe nuwun sewu tata susila dhateng sak pepadhanipun. Ning pancen wong loro niku tinesnanan dening para dewa, tinesnanan dening para jawata. Mboten bubutuna. Inggih, Kang. Dados srana ingkang langkung mrayogi panjenengan maringaken negari Ngastina. Menawi para Kurawa tasih kepengin wetah 100. Menika negari Ngastina kaparingaken dhateng pun Wisanggeni. Dumunten kula. Bedah negari, pindah negari. Bondo Ratu Mboyong Putri. Sampun ngantos panjenengan ngekai negari Ngastina. Menawi paduka anak Prabu wantun ngekai negari Ngastina dhateng pun Wisanggeni, menawi ngantos Wisanggeni menika mangke lajeng murka, murina. Tegesipun badhyang nyuwun negari Ngastina menika kanthi sarana peperangan. Kula nuwun sewu lho, Nger. Bebasan kula kinten kados babatan pacing pecahipun para punggawa para prajurit negari Ngastina menawi mantun mengsah Wisanggeni kan wayah kula pun Antasena. Pripun paman? Inggih, kula nggih mboten isa matur nggih. Kedah kados pundi nyatanipun Kakang Durna sampun paring dawuh mekaten. Cobi to, napa sing ngendikake Kakang Durna menika kepara saestu? Kurawa menika mboten wonten ingkang dipun delaken. Kartomarma menika nek perang nomor 1 ning blas ora tau menang. Mesti kalah. Swatama menika ya anak Pendhita Durna ning nuwun sewu ya kalahan. Dursasana niku nek kon perang malah guyon, malah gojek. Menika Dursasana. Janjanipun mboten wonten ingkang dipun delaken. Cobi to.
menawi ngantos mangke dipun obrak-abrik ampun wisanggeni, menawi ngantos paduka kecalan kadang wonten setunggal kali Kurawa ingkang pejah mergi pengamukipun wisanggeni, menapa mboten ngeman nggih, menapa mboten ngeman. Kula nuwun sewu. Babakan perkawis menika werit lan rungsit menawi dipun petang tuwin dipun gelar menapa dene dipun gulung nggih Kakang Prabu Karno. Wonten dawuh Yai. Menapa paduka mboten paring pangandikan. Kula nuwun sewu. Menawi kula katandhingan wisanggeni menika bebasanipun timun mungsuh duren. Turta namung badhe dipun cecedha, badhe dipun cacat dening para kawula sanegaring Ngastina ing ngatasipun. Kula menika ngibaratipun tiyang sepuhipun wisanggeni. Kula menika wong tuane Antasena. Menapa nggih badhe kasembadan, menapa nggih badhe kelampahan kula menika mengsah kalian anak kula piyambak. Ya ta yen mengko Basukarna menika menang, yen to nganti kalah. Menapa mboten nami kula menika ambabar sasra wirang. Saking manggih paduka negari Ngastina menika dipun menapaaken. Kula nuwun sewu. Menawi perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut. Upami ingkang nyuwun negari Ngastina menika para Pandhawa babar pisan kemawon. Kula ingkang sagah minangka senopati. Nanging gandheng ingkang nyuwun negari menika para putra-putra Pandhawa. Menika anak-anak kula piyambak. Kados pun yakin kula badhe tumandang karya. Upami kula menika mangsakaramun wisanggeni. Tertentu mboten lahir batin. Anggen kula ngepakaken aji jaya kawijayan. Japa mantra. Ingkang badhe kula tamakaken dhateng pun anak kula wisanggeni. Nggih. Bodhono. Menen ta, Ger? Dos pundi? Monggo ta, kados kontrakan sanes kemawon. Kula janjane nggih pun jleh teng Soko Lima niku. Pemandangane ming ngono-ngono wae. Ora ana bab sing iso nyenengake. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Ning nek wani nerjang, ha iki monggo, monggo mawon, monggo mawon. Kula tri nyobi, Ger, menawi mboten tados. Kula tri nyobi. Nek padukan mboten pitados lan tri men Begawan Durna. Menawi kaduka menika ngekahi negari Ngastina, menika mangke kula wastani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Badhe kathah ing sami pejah mblasah wonten negari Ngastina. Nger, anak Prabu, wonten dawuh apa menemban? Katone pirembugan iki kok ora ana kerampungane. Apa to dikeparengake aku tak munjuk atur? Eh, kula semanggaken. Negara Ngastina ora wajib mbok paringake marang wisanggeni. Ora ana alame. Ing ngatasé negara kok dijaluk mongko sing jaluk mung nom-noman kang aran Wisanggeni teko geger madyaning Datuloyo persasatku ya bedet sewu nebo pategalan akeh pong podo matur yen to ora podo wani kelawan Wisanggeni saiki ngene nggih wajibe negara kuwi ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan mung sedumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi negara Ngastina kudu tok kuwi yen sira anak Prabu ora kepareng kuwi marang negara Ngastina kuwandaning manik maninten nadyan remuk kasawurna putung mbok bandemno aku lila mati kanggo jejeg adeg kanalindraning nata Ngastina anakku Duryudana nggih sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka nalindra mek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang guna magawiyo gelari rawang wang ong ong sebebyar kataliko wau nalika semanten sampe midhangetaken pangandhanipun Brahmana enggal anyar katone mapan wonten negari Ngastina nenggih sang Begawan Manik Maninten akarya lega penggaling sang nata Prabu Duryudana katingal sumunar cahyane midhanget aturipun nenggih sang Begawan Manik Maninten saknalika kendel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto tugu papan ingkang manggon Sinukarto rinenggo renggo nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujar wae ganten wardu jarawangan saka ngilang durung abang durung manding jasaring pertolo kasaru geger njaba miyak ngarsa tamping mburi kesebanipun amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan rong orang kang gajah medha saka wandilan kejawi namung sowanipun satru ing drep silogeni Bambang Wisanggeni
kadraken ing ngloko ing randu gumbala Bambang Antasena.